Ayu Manggolo, sekali joyo, tetap joyo. Wayu Manggolo sakti, sekali sakti tetap sakti. Pasukan Kambyong Parihanom Winongo Purwakaning Pagelaran ingkang badhe dipun tindakaken dening Siniwati Siniwati Ayu saking paguyuban Wayu Manggolo sugeng ngamirsani nun. Thank you.
Rahayu, Rahayu ingin sami pinanggih, nuwun ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan, kalian keluar ageng paguyuban sandiworo kedoprak Wahyu Manggolo, pimpinan Bapak Mogol. Mijil saking pucak Wangipati kanthi alamat kantor sekretariat Wahyu Manggolo Seleko Jagenan Pati. Nuhun para pamirsa pamiyarsa kadang Sutrisno Budoyo. Keparenga kita sakudra anglajengaken pagelaran ing dalu menika kepareng beber satunggaling cariyos inggeng mawi ira-irahan brandal gunung kendeng dumawah seri perangan sukmono popo alap-alapan Putri Tin Trisnowati Brandal Gunung Kendeng Sukmono Popo Alap-alapan Putri Tin Trisnowati Sutra Dara Dipunasto Tining Rokomas Dian Karyono Iwan dini pendapuk kasto dini Ki Agus Subekti Kinarung lelungi tengkong sokai selamat ringan kru Karawitan Madu Laras Wayu Manggolo Pimpinan Ki Keman Widodo Pranoto Kending Dipunasto dini Adimas Hadi Prayitno Soho Adimas Alek Sabekti
Ondini panggeliting Suwarawati utawi wesinden ingkang dipun tindakaken dening Ibu Sri Murti Ningsih. Dunggap dumateng para paraga, paragawati ingkang maragani salebeting cariyos ing dalu menika. Jejer sepisan gambaraken wonten ing Gunung Kendeng. Brandal Gagak Ludra dipunasta dening Rama Mas Edi Prabowo. Sambar geni dipun baragani Adi Mas Judek Prakoso, sangkal putung dipun baragani Adi Mas Ratih Bidakso. Para brandal dipun tindakaken dening seniman-seniman bagus Wayu Manggolo. Dugap keliran candhaipun wonten ing Kadipaten Maospati. Dipati Candra Baskara dipunasta dening Rama Mas Dian Karyono. Patih Sindu Praja dipun tindakaken dening Ki Mukti Wibowo. Putri Tintresnawati dipun paragani dening Adi Mas Puah Ningwati. Dugap keliran candhaipun wonten ing Desa Ngledok. Sukmono dipun paragani dening Ki Agus Subekti. Mbok E Sukmono dipun tindakaken dening Mbak Ayu Jumlailawati. Keliran candhaipun wonten ing Kadipaten Laweyan. Adipati Anom Sumbaga dipun tindakaken dening Ki Anom Hartono. Tumenggung Caguna dipunasta dening Ki Wahono Ambeh. Pak Mangun dipun paragani dening Adi Mas Garung Santoso. Keliran candhaipun wontening Padhepokan Penataran. Resi Bantaraji dipun asta dening Rama Mas Yudi Kutoyo. Wuranti dipun tindakaken dening Adi Mas Wiwin Pinarsi. Joko Susilo dipun paragani dening Ki Bagus Sucito. Ewon dene Dewi Susanti dipun paragani dening Adi Mas Srianti. Para putri utai para magersari dipun tindakaken dening Seniwati, Seniwati Ayu sanging Baguyuban Wayu Manggolo. Ewon dene Mban dipun tindakaken dening Simanis Indra Mandarin. Rebat utawi dagelan kados padatan dipun tindakaken Bapak Mogol soho Bapak Heru Sariman. Mangaten kala wau para pamirsa, pamirsa kadang Sutrisno Budaya ngatur pangraketing pandhawuhaning dalu menika. Sagudra Wayu Manggolo ngaturaken sugeng ngamirsaning ngantos titi paripurnaning pawiyatan. Mugi sami amamuji asesanti. Mugi kalis ing sami kala manggi ngrayu. Jaya jaya wijayanti. Wayu Manggolo, Wayu Manggolo, Wayu Manggolo jaya ing salami lamio dun. Thank you.
Thank you.
Kowe-kowe kabeh saben dina dikon gegaden. Babar pisan aku gak ngerteni. Kowe ora ngerti apa to karepe Kakang Gagak Lodro? Sing dikarepke ki opo? Cah, apa kowe mangerteni, Cah? Ora jelas ora ngerti. Semono uga aku ora ngerti apa karepe Kakang Gagak Lodro. Wah, tiwas kebeneran. Kakang Gagak Lodro teko ning papan kene. Gunmu Gladen wis rampung apa durung? Gunku Gladen wis rampung. Malah kaporo. Saiki bocah-bocah wis padha prigel. Gone padha olah belodi. Dadi gone olah beloroko. Koe kondo nek bocah-bocah iki wis padha prigel. Bener kan? Nanging aku durung gampang percaya yen durung ngerti wulet kulite atos balune. Yen pancen Kakang Gagak Lodro kuwi durung percaya, kena dicoba, kena dijajal. Tak jajale siji monggo sik. Tos tenani. Oi, aku kak. Milih kang sing seneng. Hei, ora kejas. Kowe iki aja sini aku. Apa? Aku mau wis padha gak kejas, Cuk. Piye? Oh, rasane piye? Pringet. Wah, ora panas. Lah sing siji iki sing jajal aku, Kang. Iya. Kirene iki rasa mbok jajal ya wis roh. Hei, iki gaweanmu. Ambu apa no, Kang? Jajal aku percaya. Ora usah dijajal atos. Wis roh to? Iki lagi iki lho, Kang. Cara kayu jati murni. Cilik wujute nanging wis ketok ireng glingsing. Aja ireng, Kang. Wong mbok padakno kaya jati. Jati kene ireng regane larang yo atos tenan. Contone yen wis atos, Kang. Mbok apa iki? Sik, ayo mbok apakno. Tak jajal sik. Ben ketok kaya jati asli kuwi. Ben ketok jaduk yo. Ora apa-apa, Kang. Nek kan. Teorine iku ngono to. Oh, ya. Percaya percaya iki awak ireng ora mergo atos nanging kaken lek ning sawah. Wah, dandan ning isor ora bener ning sawahe pirang-pirang bau. Aja mbuka wadine. Ora mbuka wadi mergo berandal. Kowe iki berandal sing gemi.
Aku no grandalan, orang bunggu royal, orang bunggu ngombe, orang bunggu main, neng bunggu tuku sawah. Lah, so mbian jagain nak prayim beranda. Ngono lo kangki, kilo tiru, tiru. Ayo berandalah tos tenane. Iya kan? Jangan dikowe tak tatar supaya atos kulitmu. Yo. Mulut kulitmu. Pancen kowe tak kelumpuk kowe ana ing gunung kendeng iki aku duwe penjangkah utawa mangigit-igit rasane. Ah, iki Kang. Pancen sak jroning atiku ana tandha pitakon. Yo kene pendak saben dina bocah-bocah kabeh iki tok kon padha gaden. Jane kowe kuwi ndek kekarepan apa to? Durung ngerti. Durung ngerti banget. Sedulurmu biyen sinaran gagak balah mati. Nanging ora mati keng sawajare. Mati dipateni karo dipati Maes Pati. Iki tatune atiku ora bisa ditambal nganggo apa wae. Tatune atiku ora bisa ditebus nganggo tumpukane bondo. Nanging aku nek durung bisa nugel kulune dipati Maes Pati mecah mecah dase dipati Maes Pati durung lega lan durung marem. Dadi cetane kowe kepengin males patine Kakang Gagak. Panjen saben dina kowe tak gulang. Mung isine aku kepengin mudi tuwuh. Patine sedulurku sing dipateni karo dipati Maes Pati. Kang, yen pancen kekarepanmu kaya ngono Kang, aku satrane uga ora sarujuk. Aku iki ora trimo yen to Kakang Gagak Bangak iki dipateni karo Maes Pati. Saka karepe atiku aku uga kepengin mudi tuwuh. Bapatine Kakang Gagak Bangak. Nek kowe mung ora trimo nang nganggo meneng, lan meneng. Tak kira ora bakal iso kelakon. Kowe gegeger ana Kadipaten Maes Pati. Mula wiwitana saka desa Ngadesa. Gawe nang geger desa bong wonge sembelih ben dipatine teko. Orang desa sing kok gawe geger. Oh, yen pancen karepan kaya ngono kan. Panggonanmu Gunung Kendeng Genah iki dunung papan. Oh iki ya papan padunungan. Bener. Banjur jenengmu sapa? Koe iki mbok yo gelem delok TV siaran radio. Saben jam 5 sore iki mesti ana siaran. Berandal Gagak Lodro. Yo iki wong. Oh iki to Berandal Gagak Lodro. Lah Kang Sawiji ae. Aku Sampar Geni. Sampar Geni. Kalebu
wakil ketua Brandal. Teki. Sangal pepong wong barek. Pijet. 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 Ya lumrah. Sangal putung ngarep geger tulisane lengo coblong. Nek gum nambani balung sing dopo klek. Layak layak. Wong papane wae manggone wae nyang gunung. Luwe-luwe campur alas. Bener nek wong ora ana sing bening babar bisa. Sik. Aku ngerti nek kowe iki minangka Nayaka Praja ing Maespati. Ya, tenane kowe iki sapa? Pangkatmu apa? Jenengku Sindu Praja. Sindu Praja. Pangkatku Patih. Pangkatmu Tapih. Patih. Patih. Pate iki wong sing angka loro sing kadhiwa. Pate wong sing angka loro. Kaya bal-bal anae ana angkane. Oh, ora beda. Kadipaten ya ngerti apa. Apa karepmu nganti kewani munggah ana ing Gunung Kendeng papan gunung. Pancen aku kepingin nyocoke kabar. Oke, prajurit sandi keng padha munggah ing Kadipaten Maespati. Nitik lapurane jarene desa madesa wewengkon ing Maespati iki padha dirusak brandal sing saka Gunung Kendeng. Omah dadi obongi, prawan dadi demeni, nek bar didemeni dadi pateni. Pancen bener. Oh, apa iki kalebu ombyokanmu? Ora trimo ombyok aku. Pancen bocah, bocah iki sing padha nyambut gawe. Iki nak rancang sadurunge apa nganti aku gawe geger ora ing laladan Kadipaten Maespati. Iya. Tapi itu so deso kanti so mergo atiku loro. Atiku tatu nanging tatune atiku ora tambal nganggo apa wae lan ora bisa tebus nganggo wujud. Saiki nek atimu loro, atimu tatu, sing njalari tatu ning awakmu lan larane atimu iki banjur sapa? Kowe kok gawe geger ing Kadipaten Maespati? Tatune atiku mergo sedulurku Kakang Gagak Bangah iki dipateni karo dipatimu Maespati. Yeah. Iki sing dadi tatune ati. Saiki ngene. Yeah. Mergo kabeh iki nganggo tatanan, nek dulurmu iki ora luput sengara nganti diprejaya kelawan wong Maespati. Perkara luput lan bener aku hidup, nanging aku kepengin utuh. Patine sedulurku sing dipateni karo Bupati Maespati. Oh, karepmu kepengin mateni kelawan Bupati. Lha utang kudu nyaur. Kena kowe arep mateni kelawan Dipati Maespati. Sadurunge kowe temeka ing Maespati, sadurunge ke mateni kelawan Kanjeng Adipati. Iki lho langkahe.
kene. Ah!
ojak banter. Masa aku nak kaya. Gempa iki. Kantrok. Piye? Eh, Brandel.